Sungkem kapur dumateng para pinanggung sepuh sepuh pinelenggas bringking nolio pengajian inggal kawiwitan sumangga samiya cancut kaliwondo siyaga tata-tata sing adoh padha nyedhaka sing dak padha ngangseka sing obrek padha menenga sing turu padha tamiya sing ngantuk padha meleka sing udut monggo diterusno boten napa-napa kalih kanca kalih bolo sesarengan ngaos wayang dakwah bersama Mubalik Wali Songo kanthi lakon Abimanyu nyantri sumangga katur dhumateng para nawusadaya. Sang Arjuna semuanya kamano wongsan lirik kodi kemantian lono bunga sing mawas lir lang-lang pronto ngaporaken sungkem tanah bekti Kanjeng Rama yung anak ulanang ongkong sulit tongko konesunit rangamo tanpa rono puluh bagus Abimanyu kula tampi wonten mesta temu pinados jejimat kadharenipun kandhira ingkang rongkah dumateng kinten putra Abimanyu Kanjeng Rama ya wong soyo kabeh jeneng sira ingsun
kula niki ngadosaken kejaba manah Kanjeng Rama miji dumateng ingkang putra keparengan dawuh Kanjeng Rama Dewa. Iya nggih abdi manyu. Tak jarwani yo nggih. Kabeh wong tuwa kepengin duweni anak anung anita. Anak kang saleh, anak kang salehah. Anak kang bekti mituhu marang wong tuwa iguna tumraping nusa bangsa lan agama. Abdi manyu. Kula niki Kanjeng Rama lajeng kados pundi? Pun Rama uga kepengin nduweni anak kang kaya mengkono. Mula ta upama jeneng sira Abdi Manyu bakal sundawuh kira-kira monggo sangopi Abdi Manyu. Inggih Kanjeng Rama kula kantun nderek dawuh sabda pangandikan Kanjeng Rama. Monggo yo pun rumangsani wong tuwa rumangsani yen ora tau bisa didik kanthi sempurna. Mula angan-angane wong tuamu iki kepengin jeneng sira ora mapan ana ing omah ning bakal tak titipke ana ing pondok pesantren. Abdi Manyu monggo sliramu kepiye lho. Namung sendika dawuh kula mangertos sedaya menika nggih kesainan ingkang putra Kanjeng Rama. Syukur dosewen siramu nayogani. Nanging ngerti Abdi Manyu wong mondok, wong nyantri kuwi ana sangune kang kudu ditetepi. Kang sepisan sanguning niat, kang angka loro sanguning tekad, angka telu mangkat, angka papat kudu kuwatan, angka 5 kudu gelem tirakat. Abdi Manyu kula niki sendika dawuh Kanjeng Rama siji niating ati, loro ilmu ridani Gusti, nesep ilmu para guru para kyai. Ora mung niat tok ning kudu tekad sing kuat supaya jeneng sira ora kendho wong bakal nglakoni prihatin. Kula muni ora mung niat lan kuat ning kudu mangkat nang tekan tinggal nggonmu bakal loro ilmu. Kula niki Kanjeng Rama banjur nang kono kudu kuat tegese wong ngaji wong nyantri iku akeh bojange. Sira kudu lulus ing dalem ngadepi Buddha supaya bisa lulus uga nggonmu loro ilmu Abdi Manyu. Kula niki Kanjeng Rama kang angka 5 kudu gelem tirakat. Yen to ing pesantren ing madrasah iku condro buka papaning condro diri supaya mateng jiwa lan raga lahir batinmu nalaran budimu Abdi Manyu. Kula niki namung senika dawuh Kanjeng Rama lajeng bidal binyang menapa mangkate rasa suwe-suwe soal wis jam 11 mangkat dina iki pono kawang supaya nderek lagi mobil nyuwun tambahin pencerahan di rombong ngati-hati aja kowe buka cilik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fadilatul mukarramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai kelangkung al-mukarram, Bapak Kiai Haji Rafiuddin, Bapak Kiai Ali Wahyudi, Bapak Kiai Mutahar, Bapak Kiai Budi Khalil Rahman Saiful Bait, Bapak Lurah, dalam jajaran pamong pangkatipun, ugi Bapak Mantan, Bapak Mukhtar Praptodyarjo, Ingkang Dorjo, sanjane para rawuh ahli pengaosan kakung putri ingkang kita hormati, boten supi kanca-kanca panitia, pengetan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Musholla Al Aziz Kalimantan, para wali santri ingkang kita hormati ugi kelangkung anak-anak kami yang khataman wonten mari sedasa. Alhamdulillah. Hadirat rahimakumullah. Puji lan syukur pangalembono kita sesarengan kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanikmatan ingkang kita tampi lahir batos kita waktu pepanggihan hadir wonten majelis ilmu, majelis silaturahim, majelis khatmil Quran, majelis pengawasan pengetan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi niat kita ngaos pikantuk ridhanipun Allah taala, ugi pikantuk ilmu ingkang manfaat kangge gayuh panggesangan ingkang sae bejo mulya slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Salatullah wa salamuhu mugi tansah katetepaken musrikaning jagat sekaring bawono Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Mugi-mugi kita sedaya dados umatipun ingkang waket pikantuk syafaatipun miyaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal pun niat ngaos Pak Tunje sampun diniati Bu wingking kirang boten. Alhamdulillah nek wis niat ngaji leres niku garek penake. Napa Pak? Garek penake wis diniati ngaji. Sing nenem anteng ya oleh ganjaran. Sing melek kadang kala ana sing karo obrek tetep entuk ganjaran. Sing turu ya entuk ganjaran. Dadi sing ngantuk apa sing turu mboten sak garu-garu terus kemawon. Sing sumuk kipas-kipas ya entuk ganjaran. Sumuk nggih. Iki ora pakai tenan kene.
Kalau biasanya nek ana kipase cok kuat rong Kipas jam. kirang minggah sing. Nek ana kipase ya sak kuat. Kipas-kipas oleh dan niat ngaji karo masjid ya oleh. Mengko Pak Lurah pamatan dikersake karo rawuh. Pasugatan saking panitia sedatuan mentambah berkah. Amin Allahumma. Iki penake ngaji ngoten niku luar biasa ganjarane fadilah. Ning kala dhewe ana pengajian. Pakarya sing paling kepenak sak jam rong jam sak bab rong masalah niki ganjarane kaya luwih apik langkung sae salat sunat 1000 rakaat tilik wong loro 1000 bahkan luwih apik timbang layak wong 1000. Alhamdulillah. Ning niki aja dipahami tekstual, pahami mentah-mentah yo ana srifah tangga dulu kok ora layak yo malah bareng ngaji wis turah-turah ganjarane. Niki padha terus mangkat kaji, bar kaji kok ora salat, Mbah. Bar kaji. Alah nang kono wis turah ganjarane. Salat nang Masjid Nabawi niku ganjarane tikel 1000, nek nang Masjidil Haram tikel 100. Rumangsane yo turah. Turah niku dadi yang enggak. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kita rejekan teng akhir bulan Rajab, muga kanugrahan tumurun dhateng kita sami dipun paringi sehat waras panjang yuswanipun. Dipun paringi kathah kacekepan jembar rezekinipun. Dipun paringi saleh salehah putra wayahipun. Dipun paringi gemati setya tuhu garwanipun. Dipun paringi cepet lunas utangipun. Waduh seru banget. Amin Allahumma amin ya rabbal Allahumma barik lana fi Rajab. Sarang Bu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa Sya'bana wa balikna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab. Sing mantep nggih. Mantungane kasembadan pinaringan umur sehat dumugi wulan Sya'ban Ramadan saged ibadah kanthi sempurna. Allahumma ya Allah ya Rabbi ingkang maha murah, kita nyuwun rezeki kathah urba kangge sang taat lan sangungi pinaringan iman Islam istiqomah. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Nabi Muhammad. Bapak Ibu sedaya kita hormati, sedaya tiyang sepuh kepengin gadah putra wayah ingkang saleh lan salehah. Leres. Mila niki kita dongaaken lari-lari sedaya ingkang khataman, kalebet lari-lari kita ingkang tesih sinau ngaji, muga-muga esuk dados lari saleh salehah. Amin Allahumma. Amin.
krana nggadahi putra wayah ingkang saleh ingkang salehah sami ugi bapak ibu sampun pesen tiket swarga lumantar para putra. Allahumma amin. Anak solehah nang mata marake adem nang rasa ndadekake ayem atine dadi leres. Nek anak salah boten solehah, anak kadung salah kadung yakna nang mata ndadekake sepet, nang dodo marake sesek, wetenge marake senep bedhet leres. Tapi pun bapakne mahriban jamaah malah nang perapatan gitara. Ibuke bre-bre nang wis maghrib kok ngasori gitaran. Kae simbahke ket wingi mriyang, apa jawab, alah men mbok simbahku wis wayahe. Astagfirullahaladzim. Mila bapak ibu semua ingkang kita hormati, anak soleh-solehah itu tanggung jawabnya sinten? Tanggung jawabnya wong tuwa. Dipun dawuhaken anak-anak kita arep dadi wong Yahudi, Nasrani utawa Majusi sing nemtokke tiyang sepahipun linangkung bapak leres mangke. Tanggung jawabnya bapak-bapak yaitu ini termasuk dunya akhir. Pripun carane dididik ingkang leres, dididik ingkang sae sedini mungkin. Niki. Adibu auladakum ala salasati hisalin. Didikan anak-anakmu mring telung perkara, hubbi nabiyikum dididik lan demen tresna karo Kanjeng Nabi. Wa hubbi ahli baitih dididik lan tresna karo ahli bait Kanjeng Nabi. Wa qiraatil Qur'an diwulang Al-Qur'an diwulang agama. Sinten sing tanggung jawab? Wong tuwa. Leres. Ninggalanipun bapak ibu tiyang sepuh kathah kesibukan. Yo ora kok bermulang agama, ora kok bermulang ngaji. Mergo ora kober karo ana sing pancen ra patek tayeng. Halo. Siji kala-kala ora kober, loro pancen ora patek tayeng. Didik putra ngerteke agama saged tetek Pak Kiai leres. Alhamdulillah para kiai, para guru kathah ingkang di tengah-tengah kesibukanipun mereka menyempatkan diri kangge mbantu didik putra wayah tiyang sami klebet Pak Kiai Budi Khalil Rahman. Alhamdulillah ini membantu dumateng para rawuh, para bapak ibu sedaya. Tur para kiai, para guru, ustaz-ustazah mulang ngaji jam saking ikhlase ora bayaran leres ning senajan ora bayaran rupiah para kiai para guru ustaz semangat pulang haji sebab insyaallah dibayar barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Ora rupiah ra masalah, sing penting barokah. Kenapa mboten? Daripada rupiah akeh ning ora barokah, kadang kala rupiah tambah malah tambah masalah. Enten apa mboten? Dirung duit, rung patek sugih, karo bojo malah gumadi kok Mas. Ning bahasan duwite pirang-pirang, duwite turah-turah, malah ya enggak. Suwe-suwe duwe simpenan pengen ganti barang. Sing model ngoten enten apa mboten, Bu? Ya kapruk-paruk. Astagfirullah, ngelingi zaman semono, zaman prihatin rekoso bareng masa mulya kok. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Sekedhik kata muga-muga rezeki kita barokah. Amin Allahumma. Siji monggo didik putra saged pun titipaken wonten ing madrasah diniyah TPI Syukur Pondok Pesantren dipasrahke karo para guru, para kiai. Ping kalihipun putra men saleh-salehah nuwun sewu diusahake rezeki ingkang halalan thayyibah, rezeki ingkang sae, rezeki ingkang thayyib.
Sebab napa Bapak Ibu rezeki niku nek halal lan thayyibah badhe ngundang barokah gampangke nek wonten masalah insyaallah teng keluarga dadosaken adem ayem tentrem sakinah teng putra dados putra saleh salehah gesanipun waged istiqomah sok nek sedo pungkasan husnul khotimah dipinta swarga utawi jannah. Alhamdulillah. Syaratnya apa? Rezeki halalan thayyibah. Kosok bali ini rezeki nek mboten halal, rezeki remeng-remeng apa menawi cetha haram. Niku ora ndadekake barokah ning malah ngundang masalah. Nekake musibah. Dadekake oyakna wargane iso dadi bubrah putra wayah niki ya angel kandhanane angel diperintah ora gelem kon ngibadah uripe ngangah-angah nek sida suul khotimah naudzubillah. Bila mangko rezeki bebasan daharan sak entrokan unjukan sak celgukan kudu celta halalipun cetha rezeki ingkang sae. Allahumma termasuk kangge pendidikan putra rezeki niku penting. Ibu wong tani, ibu wong dagang, ibu pegawai, ibu karyawan, ibu buruh, ibu apa mawon rezeki yang penting halal. Cara yang rin rezeki nek halal itu dadeki ayem tentrem atine bebasan duwe beras mung sak gegem ning atine ayem beras mung sak cangkir ning bisa mikir beras ning sak bathok nek sare bisa ngorok. Alhamdulillah mergane napa ayem. Nek rezeki mboten halal bebasan beras sak gudang pikirane ngrangsang sak lumbung malah dadekake pikirane bingung lah niki mergane mboten barokah. Pun monggo ikhtiar napa mawon tidak ada pekerjaan yang hina di hadapan Allah kalau itu halal semuanya bermartabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 lare ingkang saleh-salehah pun ikhtiare dikenalke tata krama unggah-ungguh awet-alit. Nuwun sewu wong tuwa nek ora guji, wong tuwa nek ora mernah-mernake anak-anak ngantek dewasa ora patek ngerti unggah-ungguh tata krama. Leres. Lari-lari sakniki kepethuk wong tuwa nang dalan ora takon enten apa mboten. Kok akeh tak kira mung wonten parah. Lari-lari sakniki lewat latare tanggane boten permisi, boten derek langkung, boten nyuwun sewu enten apa boten. Nek wong tuwa saiki ketemu karo tanggane ra takon enten apa boten. Bocah-bocah ya ana sing ra takonan, wong tuwa ya ana sing ra takonan gara-gara ora patek cocok. Kenapa boten? Ya wong ora teko. Ora teko. Alhamdulillah rawuh alhamdulillah wong nek ki gelem ngaji niku ngalamat dadi wong apik. Amin Allahumma. Amin. Monggo dikenalke tata krama unggah-ungguh wet alit dibiasakan Bu nggih, dibiasakan putra-putra arep mangkat sekolah, mangkat ngaji, salaman karo wong tua, bapak ibu, simbah, enten sedulur tua, cium tangan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Bidang ngaji Pak Bu. Waalaikumsalam. Mangke lari wangsul saka sekolah saka ngaji. Assalamualaikum. Langsung salaman karo wong tua, simbah, sedulur tua nek enten. Ibune nuntuni. Ngoten nggih. Ya ana tindak ngaji niki wau pamitan karo garwane mboten? Wah. Salaman karo garwane belas. Kesalin nggih. Ora ya yakin ana sing salib siji loro ning akeh-akeh ora. Leres, Mas? Mulai benjang melih nggih. Warang ngaji, warang tindak pundi mawon, pamitan karo sing kakung, dicekel tangane, dicium.
Alhamdulillah. Niki wong lanang nek digemateni alah koprol duwite. Nek ana nek ora ya paling kok dilus-lus. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pengenalan akhlak budi pekerti sedini mungkin insya Allah akan terbawa ketika anak menjadi remaja, menjadi dewasa, termasuk menjadi orang tua, sampun ngerti dasar-dasar akhlakul karimah. Insya Allah. Muga-muga sesu anak-anak kita, durian kita pinaringan soleh solehah minangka saged nyuwargake tembe wingking wonten ing ayunan dalem Allah Subhanahu. Amin Allahumma amin ya robbal. Lalu ngetes kendange lagune suku batok ngaku kendang tok. Bapak Ibu sareng nggih. Iki karo ngetes kendange kendang saking ado Pak. Kendang wayang kulit saking Gombong Kebumen. Maka nek ora lulus sesuk rasa dijadi. Dipotong mawon. Siap? Sareng mriku. Niku rebana apa jenenge? Semarang. Sareng-sareng nggih. Sroko batok elah sirama leto le payung moto sareng sroko batok elah sirama nyang solo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana adada kafir minna bisa Nabi Muhammad. Seruku batok niku lagu karangane Kanjeng Sunan Kalijaga. Seruku batok maknanipun urip ki aja ming dientek-entekke dipol-polke nggih nyambut gawe, perlu nggih ngaso istirahat lan ugi perlu nggih ngibadah. Bathoke elahe lo bathok kepala elahe lo niku wiridan la ilaha illallah la ilaha illallah karo merem-merem karo gedhek. Kita nek tahlilan ra gedhe-gedhe ora luwes Pak Lurah. Tahlilan kok karo mentolong. Illallah. Medeni. Luwes karo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Krip-krip karo klerik pasitane apa ya? Leres. Nek pasitane kira-kira cocok hari ngene tahlilan ping 100. Ora patek cocok ping 11. Sirama menyang solo sirama adu sasa suciya menyang solo kanggo nindakake salat. Lelai payung mutro nek wis ngibadah salat wiridan la ilaha illallah entuk payung pengayomanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma mak jepit lolobah wong mati ora obah. Lamun tekan tini mangsa menungso dikukut jagati tumekaning seda ora mawi kandha ora mawi pamitan leres. Nek wis seda ora bisa balik maneh kabeh pedhot
kabeh pedhot ngamale kejebot telung perkara siji sedekah jariyah loro ngilmu sing manfaat telu dzurriyyah putra wayah ingkang saleh salehah muga-muga kita sedaya gadah amin Allahumma amin. Mak jantit lho Pak wong mati ora Pak nek obah kedene bocah nek urip golek dhuwit tegese wong urip butuh sangu leres sange wong urip dhuwit warna-warna nek sange wong mati ngibadah ngamal kesaenan. Mila mumpung gedhe rembulane jembar kalangane sehat rasa tenagane kober wektune ayo ngibadah aja semoyo. Oke siap insyaallah. Ngibadah kita wonten kalih ngibadah mahdhah nggih ngibadah khusus ngibadah ghairul mahdhah ngibadah sing umum wonten iki nyebat ngibadah ritual lan ngibadah sosial ingkang sampun sering pun migatos nggih hablum minallah hablum minnas hablum minallah niku ngibadah ritual hablum minnas ngibadah sosial. Bapak Ibu yang kita hormati yang kita tingali kadang kala kita dereng seimbang kadang dereng seimbang kadang ana sing abot ritual kadang ana sing abot sosial. Contohnya ngaten Bapak Ibu ana wong sregep salat sregep jamaah sregep ngaji bahkan kala-kala wis ngaji bola bali ning karo dulur rapate akur ngaten mboten karo sanak ora semeranak karo kanca ora gelem nyoba karo tangga ora gelem nyoba karo mantu ora bisa bersatu karo besan ora kerasan campur mertua bendina ana perkara model ngoten enten apa mboten nek ngono re salat re sembayar re jare ngaji urung patek ana tuase kosok langsunipun enten Pak wong nyeduluran banget entengane pol seneng ketulung wis ora hitung-hitungan karo tangga kanca dulur mbok ibu iki kanca niku lagan nang dina ora bayaran leres lagan terus apa lagan ewang-ewang sanak dulur sing hajatan kinapa mboten bayaran mboten ora bayaran semangate pol kok leres saking semangate esuk-esuk wis semangat lagan nganti sing lanang lho dilewetke ana iya Pak menunjuk diri Pak lewat dewek ya aku seragam ya Allah ya Allah ini entengane pol serawungnya apik banget guyub rukunnya apik banget ning ora salat enten apa mboten Ramadan ya ora poso enten apa mboten apa ora wonge niku berarti loro-loro ini dereng sae dereng seimbang awak dewek berusaha seimbang ayo ibadah mahdhah ibadah ritual hubungannya kali Gusti Allah ya beres sholatin sregep jamaah sing mantep nggih nangkung musala masjid nyatakan dipun makmuraken Allahumma amin ning ugi dadi sesrawungan guyub rukun kompak bersatu long tilung saling menghargai saling menghormati nek ana salah lupute saling memaafkan. Oke insyaallah ya hablum minallah beres hablum minas beres bejo donyane bejo akhirate amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang kita hormati kuncine sesrawungan kunci sesrawungan men apik niku kudu nganggo akhlakul karimah leresah nek saged ginakaken akhlak ingkang sae insyaallah srawunge dados sae kula setengah saking Kanjeng Nabi dawuh khurima alam nari kullu hayyinin layinin sahlin qaribin minan nas dan haramake dateng panase gene neraka saben wong kang hayyin wong kang rendah hati andhap asor sopan santun tata krama
Wong sing tawaduk niku insyaallah didoke dibebaske saking geni neraka. Allahumma amin. Muga-muga kita saged dados piantun-piantun ingkang tawaduk rendah hati. Amin Allahumma amin. Tawaduk rendah hati niku nek di apa ya? Dicontohke luwih gampang. Karo nyocoke awake dhewe. Ngaten nggih, dicocoke kira-kira awake klebu napa derek. Wong tawaduk rendah hati niku tandha teng wonten 3, Pak. Wonten pinten, Bu? 3. Siji, wong tawaduk rendah hati bisa ngurmati utawa mulyake wong liya. Ping pindho wong rendah hati, wong tawaduk niku nek ngendika tepa-tepa ora asal mengo sebab jaga rasa. Leres? Ping 3 wong rendah hati nek kadung salah maksiat dosa gelem dodo gelem rumangsa njuk njaluk pangapura. Ngaten nggih. Apa mboten kira-kira? Apa mangajine rendah hati bebas saking neraka? Siji, ra kelingan. Loro apa mau ya? Kadang kula nang kene ki mantuk-mantuk Bu nggih. Tekan omah ketabrak ngerajani Brambang Lombok malah lali kabeh. Dereng-eling nggih, awak dhewe usaha dados piantun-piantun ingkang rendah hati, siji bisa ngurmati wong liya, pindho nek ngendika tepa-tepa ora asal mengo sebab sami jaga rasa. Ping 3 kadung salah maksiat dosa ndang rumangsa kersa nyuwun pangapura. Leres Pak Budi? Wali ane, apa Pak? Wali ane rendah hati, tinggi hati, kemaki kumalungkung, sombong, takabur. Tanda tengeri ya warna 3. Nomor 1, ora bisa ngregani wong liya, pintere ngenyek nyepeleke wong liya. Enten apa mboten? Ping pindhone nek ngendika ora tepa-tepa mung asal mengo ora peduli kuwi nglarake kanca. Enten apa mboten? Ping 3 wong tinggi hati nek salah maksiat dosa ora rumangsa bahkan ora rumangsa salah njuk nyalahke wong liya. Enten apa mboten? Wong ndi kuwi? Amerika. Oh, Amerika. Kalimun kadose mboten. Umpama ente ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muga-muga berkah ngaji saged tawaduk sedaya, rendah hati sedaya. Amin Allahumma. Sehebat apapun ilmu kita, sekaya apapun harta kita, setinggi apapun pangkat jabatan kekuasaan kita, semuanya hanya titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora kena pamer-pameran digaya-gayangan. Sebab Gusti Allah nek arep peparing niku ya ora kurang dalan, nek arep nyuda ya ora kurang dalani. Ping kalih didoke saking geni neraka saben tiyang iku nggadahi sifat layinin, lemah lembut, penuh kasih sayang. Ora ngamukan, ora nesuan, ora jengkelan, ora dendaman. Atine ora dengkenan. Halo Bu. Yang presa ana wong dengki. Ana wong dengki presa. Wong dengki niku napa? Wong nek ora trima, nek ana kanca dulur entuk nek macangke Gusti. Kenapa mboten? Kadung awak dhewe ndek penyakit drengki, waduh ora bakal tentrem uripe. Anane kemranyas karo kemranyas. Lah pripun tanggane tuku ali-ali malah pedes niki. Tanggane tuku gelange lah kok malah meriang, tanggane tuku kulkas kok adem panas. Tanggane tuku mobil jundil-jundil. Ya Allah, mbak tanggane tuku parabola malah boleh paramek. Awak dhewe syukur alhamdulillah dipun paring nikmat dening Gusti Allah. Nek ana wong liya entuk nikmat ya melu syukur alhamdulillah, senajan ora melu duweni ning bisa melu nggunakake. Leres ta? Tanggane tuku TV gedhi sampe nonton kan nggih. Melu nonton ditarik bayaran mboten?
nonton gratis nobar. Ya nang tandane sing TV-ne gedhi ana parabolane nonton bulan apa nonton apa sing disenengi ora bayar. Tanggane tuku mebel anyar. Jenengan iso melu lenggah ra ditarik ongkos to nggih. Malah seneng kok. Wong jenengan tuku mebel anyar, tanggane anyar ya kok empuk jenengan seneng banget terus. Jenengan malah rasane menawa tuku mebel kok tanggane ra aruh-aruh ki malah yuk mebel ki anyar. Ya Allah. Tanggane gawe omah gedhi alhamdulillah mae dhewe senajan cilik tur elek undang-undang golekane gampang. Leres. Jangan tengen kula Pak, tengen kula jenengan upama ora rawuh nggih kula. Gampang soalé titenane wis cetha. Berputarjo prapatan idul 7 kilo. Ketemu pertolongan sanggup banyu ngetan 30, ketemu SMP 30 ngetan sithik 100 meter ana omah pinggir dalan, omah anyar gedhi. Lah niku nggen kula ngidul. Nggih titenane niku nggen kula ngidul 100 meter alhamdulillah. Aku penak ngerung takon nggen kula omah gedhi niku nggen kula kidul. Tanggane tuku mobil alhamdulillah, ra melu tuku, ra melu bayar kreditane bisa melu nggunakake. Miran putrane mriyang, Lek, kae porangane mriyang jujuke nang puskesmas. Seneng mboten sing jali tolong? Seneng. Alhamdulillah, Lek kae porangane arah babaran jujuke nang puskesmas utawa rumah sakit. Alhamdulillah. Ini jan kula pengalaman nek ngene iki. Pengalaman bojo kula den niku kae. Iku bojo kula kuwi penyanyi khusus. Nah, ini penyanyi umum. Penyanyi khusus iki kiyaine. Niku mbiyen babarke lari kula sing nomor 2 jam nurut nang mobil tangga. Iki sahur ulang pos, bar sahur kok langsung lemprok ra iso minang. Waduh kula yo bingung. Wah, kalau turun Pak Kaji sebelah niku bagian inggal mangkat bojo kula wis nang dalan kur medang ngeden mawon. Awit dolane welik kula omong kok aja ngeden dhisik ya adoh. Enggak ngeden karepe dhewek kok. Nggih napa Bu? Enggak karepe dhewek. Wong kula ya ora ngerti. Ya Allah, lah tekan ngarep kecamatan Banyurit brojol ya. Brojol lah kula bingung ya tak tampani tapi kok karo bingung wae karo kredine metu kabeh. Bocah tak tampani poncot itu wis. Mulai tekan rumah sakit garek atau ke hari-hari rok, lah kok bayari padha. Kok garek atau ke hari-hari sak. Nek ora dikorting ya. Alhamdulillah. Nunut nang mobil nang jane ya umpama tak bojeng motor ceblok nang dalan niku sithik gambaraken awak dhewe iki kudu melu seneng nek ana sanak dulur tangga entuk nikmate Gusti Allah datang kita tidak ada yang salah alamat sing ditampa wong liya ridho sing ditampa dhewe ridho lega insyaallah tentrem atine ampun Allahumma sinten maneh wong sing bakal bebas saking gene neraka ya kuwi wong sing srawunge apik caket dhateng sesami manungsa anggen tresna seduluran ingkang sami. Cara Kanjeng Nabi seduluran apik setengah saking cara tahabbu seneng awe-awean sira mongko bakal tumbuh rasa tresna. Bapak Ibu nek sen duwe panganan napa-napa nggih kelingan tong nggih. Ibu nek masak enak kelingan tonggo. Nek masak enak mawon, nek undangan bening lung karo apa? Bobor kangkung ora kelingan tonggo ora apa-apa, tapi nek ndemok PT, pitike nek esuk sing notoli nyapore mangan ki malah broko nek nunduk nantang ya leres. Nang mayu dipakani tapi ora berapa begitu tanggane makane berujug ring tanggane. Ya Allah, demek keak-keak tanggane krungu nyembelih tanggane yo ngerti mbuang dulu nunut nang kawane tanggane. Ya Allah niku renjangan duduhe ditambahi kuwi. Duduhe ditambahi sing akeh to. Mangke nek mateng
kanggone teri duduk karo balung sing akeh daginge. Jadi balung kuku, balung gending, mungkin balung ceker ya aja. Pati-pati menehi tangga sing apik insyaallah. Niki akhlak. Muga-muga kanthi ibadah ingkang sae lan akhlak ugi ingkang sae estu panggesaan kita pinanggih sae dunyane akhirate ampun Allahumma Mas Dina diparingi turi putih saja. Monggo Bapak Ibu dikersake sira-sira dan malah. Saya tak mobil. Turi putih, turi putih. Ditandur neng kebon aku ana cleret tiba nyemplung mbok ira kepenge sareng Oke, turi putih, dados 1, 2, 3. Turi putih, ditandur neng kebon aku ana ceret tiba nyemplung mbok ira kepenge apa. paling ayu sak donya limbuk legimen apa itu awak dhewe iki sowan ana ing komplek Mas Mushola Al Aziz Kalimanan
Ya adicara apa? Adicara khataman Quran uga pengajian tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh iya. Donga-donga muga-muga kanthi hajat agung iki kanugrahan tumurun marang para rawuh sami eswesu sami saged nggayuh gesang ingkang sae kabukjan kamulyan dunyane ngantos akhirate. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Covid sowan alam awak iki komplit karo grup sandung dakwah Wali Songo. Ya sekedar ta'aruf sing orjen Masudjino guru SD Ketawarejo. Iya sing ngendang harus tak oke rokok masuk apa pengendang wayang kulit saking gombong kok kulit. Banjur penyanyi ini ana loro ya sing pinggir Mbak Woro Semilikiti. Kowe sarjana pendidikan. Oh, sindane sarjana. Iya sarjana wong kowe kepala sekolah. Di TK Perhutani Purworejo. Oh, lah sing siji ngisolasi. Kowe sinden juara 1 tingkat RT. Oh iya, atur nuwun. Driver ya pepundhane dhewek Pak Mantan Maryanto niku driver ya nyambi karo bodyguard. Alhamdulillah niku biyen tentara kota polisi stasiun baru polisi stasiun niku dadi lurah 2 periode. Oh iya. Bar kowe kepengin dadi kiai ning ora ono sing ngundang. Ini ya terima delivery kiai. Alhamdulillah. Sing ngoting kowe ya penyanyi asline tapi makane kok tak dapuk tukang shopping. Mbak Mumu kaya kori nyoba kok lewat barang. Nah esuk wis mayok ewak petik 30 kilo. Alhamdulillah ya. Bunyai kae iki. Nek bunyai nangis sor. Nek munggah ndak nderani penyanyi. Alhamdulillah muga-muga sowan kula kali sedulur kali meneng rangkung jamaah mushola Al Aziz. Apa? Nurul Aziz. Nggih, maksudku niku. Esu-esu wonten dina manfaatipun lek kinalian sedaya kepengin gayuh kesainan amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Diparingi lagu Mbak Woro lagune Dermaga Biru versi Islam. Mensaingan karo penyanyi kene. Dibagi Mbak, dibagi ya. Nek perlu di berarti apa-apa.
kita kepada Rasulullah Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan cinta kita kepada Rasul, Rasul akan mengakui kita jadi umatnya yang besok insya Allah akan mendapat syafaatnya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Iki ono hadroh kene tak ngene. Saiki khusus hadroh. Nah, lagu sing wis populer juga, Joko Tingkir. Sepakat nggih? Hadroh kan main Joko Tingkir. Siap? Siap. Sholawat Joko Tingkir untuk kita semua. Oke. Joko Tingkir wali Jawa. Ayo langsung masuk ya. Boleh nih. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga. Joko Tingkir kondang kaloka, dadi wali ya dadi raja, dadi wali ya dadi raja. Monggo sareng sholatullah Tingkir priyantun mulya ngabdi ing Demak Bintara, dadi Sultan dadi Wijaya, nyebarke Islam ing tanah Jawa, nyebarke Islam ing tanah Jawa. Monggo sholatullah nang Surabaya, yang ibadah ojo semoyo, tuku donat nang Purwokerto, lamun maksiat ya tobat, lamun maksiat ya tobat. Mobil Dawet jadi mikir marake mumet, tukang parkir kelambine ijo, kadung dipikir wis duwe, kadung dipikir wis duwe bojo. Salatullah Lombok Erawe, pria